Iya niku nek liwat ki mesti sing dilewati entah itu pohon, entah itu batu, entah itu kerikil, bisa bergembiralah engkau wahai Hasyim, karena dari keturunanmu nanti akan datang Sayyidul Anbiya wal Bismillahirrahmanirrahim. Wa ba'du fa'aqul wa sayyidina Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib wasmu Saibatul Hamdi Hamidat Khisaluhu Saniyah. Wa ba'du lan sakwise maos bismillah, alhamdulillah, salawat serta salam. Fa'aqulu monggo ngendika sapa ingsun Syekh Ja'far Al-Barzanji ngendikane huwa utawi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku sayyiduna bendoro kita Muhammadun, rupane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammadun niku diwaca domah tanpa tanwin. Kanjeng Nabi Muhammad ibnu Abdillahi kang dadi putrane Kiai Abdullah. Lah Sayyid Abdullah yaiku ramane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku nek mlampah buki awan buki bengi mambune minyak misik tanpa minyakan. Bahkan ketika beliau lewat pada malam-malam yang gelap niku cahayane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang ada di pilingan beliau atau bahkan mungkin di antara mripat beliau niku katok cumpleret, katok padang. Mulane penduduk Mekah niku menjuluki beliau Sayyid Abdullah niku dijuluki Misbahul Haram, artine lampune tanah haram. Ibni Abdul Muttalibi Sayyid Abdullah kang dadi putrane Kiai Abdul Muttalib. Bener apa nggih? Ah iya. Wasmuhum utawi jenenge Abdul Muttalib iku Saibatul Hamdi, jeneng asline Saibatul Hamdi. Saibah itu maknane rambut putih atau uban, Hamdi niku terpuji. Kenapa dinamakan Saibah? Karena pada waktu beliau dilahirkan niku salah satu rambut beliau itu ada yang berwarna putih, makanya beliau dinamakan Saibah. Kemudian nama Saibah itu dimudhabkan kepada Al-Hamdi yang artinya itu puji, karena hidup beliau itu penuh dengan puji-pujian, artinya selalu muji marang Gusti Allah. Di samping kuwi humidat kang dipuji apa hisaluhu tingkae Kiai Abdul Muttalib asaniyatu kang bagus, mulane dijenengi Saibatul Hamdi. Lalu kenapa kok dijenengi Abdul Muttalib? Ceritane ngene, beliau Saibatul Hamdi niku ceritane tahu dijak dening paman beliau jenenge Muttalib. Jadi Kiai Saibatul Hamdi, Sayyid Saibatul Hamdi atau Sayyid Abdul Muttalib niku pernah dijak pamane. Lah kebetulan pamane kuwi jenenge Muttalib. Nah, kemudian di suatu tempat
berhubung beliau Abdul Muthalib niku termasuk juga membawa nuri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga gampangane cahayane ki sumubiar, cahayane sumubiar. Nek cara bahasa saiki ngono ki gampangane apane yo? Gampangane aurane lah, aurane ki bagus. Kene cara bahasa saiki, bahasane kitab Nure Kanjeng Nabi itu sampai jumlaret. Akhirnya penduduk suatu tempat tersebut pada takon, Muthalib, lha iku sapa sing karo sampean kuwi? Nah, pamane kuwi sing jeneng Muthalib niku jawabe kok iki kawulaku, hada abdi. Kan kalau bahasa Arab kawula iki jenenge abdi. Nah, mbok sing dimaksud priye kok jawabe ora kok ponakan utawa tapi oh iki kawulaku, hada abdi. Akhirnya penduduk sing mau do ngrubung mau, oh Abdul Muthalib itu kaulane Muthalib. Nah, sejak itulah beliau lebih dikenal dengan Abdul Muthalib. Bismillahirrahmanirrahim. Ibni Hasimin ya Pak Said Abdul Muthalib mau Ibni Hasimin kang dadi putrane Kiai Hasim. Lah Kiai Hasim mau ora liwati watu, wit-witan, batu-batuan atau mungkin kelereng dan kelereng. Apa ini watu cilik kan apa? Kerikil lah Pak, ngomong keliring kok kelereng. Kerikil. Kuwi sing dilewati mau entah itu berupa batu, entah itu berupa wit-witan atau mau kerikil tadi itu ngucap sing artine bergembiralah engkau karena dari keturunan mula nanti akan datang Sayyidul Anbiya wal Mursalin. Bayangke seandainya sampean dikokui umpamane tok, berbahagialah karena dari kamu itu nanti akan umpamane tok maksudnya. Lagi Ki Hasim niku nek liwat ki mesti sing dilewati entah itu pohon, entah itu batu, entah itu kerikil ngucap bergembiralah engkau wahai Hasim karena dari keturunan nanti akan datang Sayyidul Anbiya wal Mursalin. Wasmuhu utawi jenenge Ki Hasim iku Amrun. Nek nama aslinya Amrun. Lalu kenapa dijenengi Hasim? Hasim itu artinya bebek atau menghancurkan. Karena beliau itu ketika musim paceklik itu selalu menghancurkan daging. Sak perlu dibagi maring masyarakat. Mulane beliau lebih dikenal sebagai Hasim. Wong sing tukang bebek operane mau mencincang operane mau ki daging digawe bubur daging maksudnya lebih dikenal itu. Wasmu Amr ibni Abdi Manafin Kiai Amr kang dadi putrane Kiai Abdi Manaf. Wasmuhu utawi jenenge Abdi Manaf iku Al-Mughiratu Sayyid Mughirah. Lah kenapa kok dijenengi Abdi Manaf? Nang kene walukiba bi Abdi Manafin li uluwi sya'nihi krana memang derajate tinggi di masyarakat. Wakila li taulihi, tapi ada yang biasa kil, ada yang berpendapat dijenengi Abdi Manaf krana wonge du tengklung. Wa wal jaddu salis lah
Kiai Abdul Manap mau atau sing jeneng Mughirah, Said Mughirah kuwi mbah sing kaping 3 kanggone Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maksude mbah kaping 3 ki piye? Jejak ditung. Pertama Kanjeng Nabi ra hitung aja, Bang. Pertama Said Abdullah, kemudian Abdul Muthalib, kemudian Hasim, kemudian Abdi Manaf. Nah kok papat? Nah sing iki kan bapak. Berarti mulai mbah itu kan Said Abdul Muthalib. Mbah ke-1, mbah ke-2, mbah ke-3. Ki bangsa Arab kok kuwi isih kalah mbek Jawa. Jawa kan berarti kan simbah dhuwure buyut, terus dhuwur mana cangga. Berarti Pak Yai Mughirah mau canggahe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa Rabi'u lan mbah sing kaping 4 li Utsmana kedue sahabat Utsman radhiyallahu an. Dadi nek karo jeneng Nabi niku mbah sing kaping 3 cangga, nek karo Sayyidina Utsman mbah sing nomor 4 apa dhuwur cangga ana serti tak? Utek-utek ora arti lah pokoke sak dhuwure cangga. Ayo sapa serti? Buan ki sing tuwa-tuwa ki. Dhuwure cangga ngerti lah. Sembuh buat temen no. Said Mughirah mau berarti operane mbah sing nomor 4 kanggo Sayyidina Utsman. Wa tasiulan mbah sing kaping 9 li Imam Syafi'i kanggone imam kita Imam Syafi'i radhiyallahu an. Dadi nasabe Kanjeng Nabi, nasabe Sayyidina Utsman karo nasabe Imam Syafi'i kumpul temu nanggon Sayyid Mughirah. Alladzi yung tama kang mundak-mundak opal irtiqau oparani undaan li uliyahu maring kemuliaane Sayyid Mughirah. Bangsa ning mono kang mundak-mundak apa kemuliaane Sayyid Mughirah. Nanggene soalé ra ono kene iki. Kok wasmu Amrun Abdi Manaf wasmuhul Mughirah langsung Ibni Qusayyi nagen ora ono. Iya. Ibni Manaf terus langsung wasmuhul Mughirah langsung Ibni Qusayyi. Ibnu Qusayyin kan dadi putrane Sayyid Qusayyi. Lah Pak Sayyid Qusayyi mau wasmuhu utawi jenenge Sayyid Qusayyi iku Mujammi'un. Sayyid Mujammi'. Kenapa kok dijenengi Mujammi'? Karena di diri Sayyid Mujammi' itulah berkumpulnya kabilah Fihir. Sumia diarani sapa Sayyid Mujammi' bi Qusayyin kelawan Qusayyi litaqasihi krana adoe Sayyid Mujammi' fi biladi Qudaa ing dalam negara Qudaa atau tanah Qudaa. Tanah Qudaa itu termasuk masuk ke daerah Yaman. Sedangkan keluargane Sayyid Qusayyi kan ada di Mekah, di tanah haram. Jadi jaraknya terpaut sangat jauh. Jarak dari Mekah ke Yaman itu tidak kurang seperti dari Banten ke Bali, kurang lebih. Dari Banten ke Pulau Bali itu kurang lebih. Fi biladi Qudaa ing dalam tanah Qudaa.
kuda itu masuk daerah Yaman. Al-Qasiyati kang adoh saking Mekah. Ila an aada tumeka yen to balekake mengembalikan hu ing sapa mawarane Kiai Mujame ya bener ya Mujame sapa Allah Gusti Allah taala hale maulur sapa Allah ilal harami maring tanah haram al muhtarami kang dipun mulyake kang dimulyake kang dihormati pahaman mongkon jaga atau nyegah sapa Kiai Mujame himahu ing larangane tanah haram. Maksudnya gampangane berarti apa rene peraturan jaga ketertiban larangan-larangane tanah haram. Ibni Kilabin ya kang dadi putrane Said Kilab. Nah, Said Kilab itu merupakan canggahe Dewi Aminah, Sayyidatina Aminah. Jadi nasabe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baik dari jalur ibu maupun jalur ayah kumpul ning Sayyid Kilab. Kenapa kok dijenengi Kilab? Wasmuhu utawi jenenge Kilab iku Hakimun Sayyid Hakim. Lah kok dijenengi Kilab padahal Kilab itu jamai anjing. Jadi nek kalbun itu kan segawan siji. Lah nek akeh jenenge Kilab. Lah krana Sayyid Hakim ki suka berburu dengan memakai anjing. Lah emang boleh. Jadi hayawan yang boleh dimakan tentunya itu boleh dimakan atau halal dimakan ketika satu disembelih, kedua diburu dengan alat sing tajam, misalnya apa panah, apa kuwi apalah pokoknya sing tajam. Lah nek kaya bedil kae termasuk tidak tajam. Jadi nek sampean berburu hewan kok matenane nganggo bedil niku termasuk tidak halal karena bedil itu tidak tajam. Itu onone bisa menembus kulit atau daging karena tekanan tinggi dan kecepatan yang tinggi. Umpamane kok dibalangke iki ora iso nglukai karena bedil itu kan nek weruh peler kan kukai wujude iki koyokan apa ya? Kaya kelungsu. Kaya kelungsu. Dadi tak tumpul. Dadi peler iki ora lancip koyokan kaya misale diom utawa koyokan panah itu ndak. Jadi syarat apa rene buruan yang halal itu harus memakai alat sing tajam. Misalnya koyokan panah, terus panah kudu tajam, enggak boleh panah itu enggak tajam. Nah, terusnya berarti mau kan disembelih ya. Kemudian diburu dengan alat yang tajam. Lah yang ketiga diburu dengan anjing. Itu halal. Meskipun kewane sing diburu ki memang dipateni areng anjingnya, tapi dengan syarat anjingnya terlatih. Nek anjing nabi nemu kon buru ya utawa sifat dipangan di hura anjingnya melayu misalnya ya itu nggak boleh.
Berarti dia itu kan mati, mata ini kena tempat dipangan dewe, itu tidak boleh. Yang boleh itu kalau atas perintah kita baru boleh. Nah, terus tadi sing berburu itu boleh enggak? Misalnya pakai bedil, ya nek orang mata ini boleh, sekedar melumpuhkan, namku gampang disembelih. Asal neng mbak iki bukan di tempat-tempat yang menyebabkan mati. Misalnya kaya neng cikil apa neng nek cara iwak umum manuk mono ya suwi, asal jatuhnya itu tidak menjadi apa, tidak menyebabkan mati, ya boleh. Lah kemudian hayawan yang diburu itu tidak harus neng gulu yo, tidak harus neng gulu. Pokoknya dimanapun tempat yang menjadikan luka, kemudian kok hayawan itu mati karena diburu, itu halal. Meskipun misalnya nang bokong. Lah apa buru ki pangang wah pancer kon gulu misalnya ya enggak bisa yo. Sing jeneng buru itu kena dimanapun itu sah, halal. Seandainya kok hewannya belum mati ya disembelih. Lah kok misalnya atau dipanah jebret kena bokongnya mati ya langsung dimakan, tidak apa-apa, tidak harus disembelih dimanapun kenange. Yang jelas sampan melepas panah kepada buruan kena mati ya langsung dimakan, ya mati diwasain dhisik terus dimasak gitu kok. Sampai kok pati kementerian. Walah sampean. Ya ora kementerian iki ora. Ya nek kalau ora apa-apa. Nek sampeyan kalau sih enggak masalah. Kementerian apa ora maksudnya langsung dimakan, kita tidak harus disembelih dulu. Lah kok hewan sih urip ya sembelih. Itu kalau hewan yang diburu dimanapun candake, ora usah kudu nang gulu. Nek sembelih memang wajib neng nggon gulu. Ana nyembelih kewan kok nang buntut ya ora dadi, walaupun hewannya mati misale ya ora sah. Karena setengah saking syarat dari penyembelihan adalah jalur makan dan jalur nafas, kemudian urat nadi yang gini itu harus putus sekaligus. Orang kena dicicil, usuk, oh kis mati ki, misalnya dong, ketuk gimana? Wis pedot ki, ya melase kewane gitu sebelah nyembelih mipel, ya kudu sisan. Artinya seketika. Ya. Itu syaratnya penyembelihan. Beda dengan yang hewan tadi buruan, itu kena dimanapun asal satu alat kuwi tajam. Itu boleh lah. Nek alatnya enggak tajam enggak boleh. Misalnya kayak pelintengan itu enggak boleh, haram. Bismillahirrahmanirrahim. Ibni Kilabin kang dadi putrane Said Kilab, wasmuhu utawi jenenge Said Kilab iku Hakimu Said Hakim. Beliau adalah mbah yang nomor tiga atau canggah untuk ibunda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidatina Aminah. Berarti nasabe Rasulullah kumpul nenggon Sayyid Hakim, mbuh dari jalur ibu maupun jalur ayah. Ibni Murrah kang dadi putrane Sayyid Murrah. Lah Sayyid Murrah mau termasuk mbah sing nomor 6 kanggo Sayyid Abu Bakar. Wa istamiul Imamu Malik ma'ana bina fi hadzal jad, termasuk mbah kanggo Sayyid kalau Imam Malik, cuma tidak diketahui mbah yang keberapa. Yang jelas batin nasabe Kanjeng Nabi
nasabe Imam Malik, nasabe Sayyidina Abu Bakar kumpul ning Sayyidina Murrah. Ibni Ka'bin ya kang dadi putrane Sayyid Ka'ab wa sumiya li uluwihi wartifaihi wa wajadu samin li Umar ibn Khattab. Nah, Sayyid Ka'ab ki mbah sing nomor 8 kanggone Sayyidina Umar bin Khattab. Berarti wong top-top ki gampane dadi siji jalure. Ibnu Lu'ayyi ya kang dadi putrane Sayyid Lu'ayyi. Ibni Ghalib ya kang dadi putrane Sayyid Ghalib. Wasmu Ibni Fihrin ya kang dadi putrane Sayyid Fihir. Wasmu tawi jenenge Sayyid Fihir iku Quraisyun, Sayyid Quraisy. Wa ilaihi lan maring Sayyid Fihir tunsabu den bangsake pal buturu pira-pira golongan atau pira-pira pantan, pira-pira kabilah Al-Quraisiyah kang bangsa Quraisy. Wama lan nasab atau keturunan fauqahu kang sakndure Fihir min Kinaniyun kang bangsa Kinanah kamajana kaya oleh condong ilaihi maring iki pendapat sopal kasiru ulama kang akeh wartadohu lan ridho sapa kasir. Ibni Malik kang dadi putrane Sayyid Malik dijenengi Malik krana beliau termasuk pernah ngratoni tanah Arab. Ibni Nadir kang dadi putrane Kiai Sayyid Nadir. Wasmu Qais. Jadi Sayyid Nadir itu jeneng aslinya Qais. Lukiba bin Nadir li anna wajhu kana yatal launuron. Dijenengi Nadir karena wajahnya itu mencorong. Ibni Kinanah kang dadi putrane Sayyid Kinanah. Dijenengi Kinanah karena beliau itu termasuk apa ya, tertutup atau tersembunyi di antara kaumnya. Artinya tidak terkenal. Wakila lisetrihi ala qaumihi wahidi. Tapi ada yang mengatakan dijenengi Kinanah karena beliau itu termasuk orang yang memegang rahasia kaumnya dan tidak pernah membukanya. Ibnu Huzaimah ya kang dadi putrane Sayyid Huzaimah. Dadi akeh nang kene wong-wong sing jenenge tapi lanang kaya Kinanah, Huzaimah, terus dhuwur mau akeh Murrah, terus mana Mudrikah dan sebagainya. Itu semua aran BE lanang. Nah nek Jawa ora kapan sing biasane ya aran nggo gawe wedok. Ibni Mudrikah ya kang dadi putrane Sayyid Mudrikah. Lagi Mudrikah niki mati jaler dudu kok ngang Mudrikah kaya wong Jawa bati wedok ndak. Wasmu Amr wa kunyatu Abu Del. Jenenge Sayyid Mudrikah itu Amr wa dilugane Abu Del. Ibni Ilyas ya kang dadi putrane Sayyid Ilyas. Wa huwa utai Sayyid Ilyas iku awaluman kawitan-kawitane wong ahda kang giring sapa man
al-budna ing sapi bener ilari habil haramiyah maring tanah haram. Wasumia lan dirungu fi sulbi ing dalem gigire Sayyid Mudrikah Sayyid Ilyas sing dirungu apa Nabi sallallahu alaihi wasallam dikire Kanjeng Nabi dakara dikir sapa Kanjeng Nabi Allah taala walabah lan talbiyah. Dadi ning gigire Sayyid Ilyas niku bisa dirungu dikire Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lam talbiyah Kanjeng Nabi. Ibni Mudhar kang dadi putrane Sayyid Mudhar, Ibni Nizar yo kang dadi putrane Sayyid Nizar. Ibni Ma'ad yo kang dadi putrane Sayyid Ma'ad, Ibni Adnan yo kang dadi putrane Sayyid Adnan. Wa hadza utawi iki nasab sing mau wis ditutur dari awal iku silkun untayan nadomat silkun nadomat para iduhu bananu sunati saniyah. Bener po? Nadomat kang wis ngruntutke para idahu ing pira-pira ijen-ijenane mau nasab ing mutiarane nasab apa bananu sunnati pira-pira pucuk driji kang bangsa sunnah atau bangsane hadis asaniati kang bagus. Maksude iki nadam apa namanya nasab yang sudah ditutur tadi itu wis ngruntutke kemudian digawe untayan bagaikan mutiara itu adalah apa namanya sunai Kanjeng Nabi atau hadis pira-pira hadis asaniati kang bagus. Cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.